pambuka artis dari musika budaya wonten Mawar Biru kejadian mateng bareng EDR juga pengamat emban juga wis pokok yang lain sebagainya Pasopati juga nggih. Yang penting ini buat EDR Production ya. Yang punya fotografer dari Kunduran punya dari Blora Mustika. Ya Kang Mas monggo katuran nyampur sari kreasi dari Mustika Budaya wonten Mawar Biru. Wekasan mong welingku aku titip kembang biru ope nono minangka tondo katresnanku Mustika Budaya AJM Production juga gesi lagi. Wanya lo, enak mas. Asalae kowe ngono wae. Tumete sing waspaku ora tega rasane ngatiku ninggalake sliramu priya idamanku tansah katon dipertahankan oleh
Jengking. Ayo ndak dijengkingna ndak. Nek dijengkingna iki ketoke penak ndak. Ayo sa dijengkingna sa. Ayo dijengkingna kabeh. Ora iso nerana pegel. Wekasan mong welingku aku titip kembang mawar biru. Tondo katresnanku satu teman pamu dengan nontonan mawar biru sinarengan kalian orang terjadi dari musik keburu sampun katuran pamulutan menikah ya sayangku ya lunas ya dek. Oke kali masih bareng musik budaya kembali bareng artis-artisnya dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik gini ondo.